kok iki. Biasa saestu Mas Kangko. Sing luar biasa napa Jatuh? Kanca-kanca Dwija Laras anggenipun makarya dalu punika hebat luar biasa. Sebabipun awit napa wong kanca-kanca menika saestu seniman ingkang serba bisa, bahkan nek kula mastani Dwija Laras menika salah setunggaling tolok ukur. Tolok ukur apa Mas? Kerawitan seluruh Indonesia. Condong raos Mbah Narto titisane condong raos nggih niki hebat sangat luar biasa. Tepuk tangan untuk Dwija Laras Indonesia. Neng disawang nggih nom-nom nggih Cak. Nom-nom semangat-semangat. Sigrak-sigrak. Masalah nggih semangat. Pun kula pilih, ya kula niku pilih sing nom-nom. Tuwek sithik kula pateni dadi. Wah. Sing ngenong terus matane. Nggih, alhamdulillah wa syukurillah. Muji syukur wonten ngersanipun Gusti Ingkang Maha Kuwasa, zat ingkang murbengrat dalu punika panjenengan lan kula saged kempal manunggal wonten ing desa Butuh dalam rangka bersih dusun utawa metri desa. Nggih, nggih. Wah, patut diacungi jempol untuk kekompakan dan keguyupannya warga masyarakat Butuh antara atasan dan bawahan hebat luar biasa. Nggih, nggih. Masyarakat tanpa ada gotong royong guyub rukun tidak bisa terlaksana adicara bengi iki ya, Cak. Tanpa adanya kekompakan, tanpa adanya guyub rukun, persatuan dan kesatuan dijaga, mokal acara sing hebat ngoten nika terlaksana. Betul. Butuh niku luar biasa, Mas. Nggih. Kepala desanipun sinten? Bapak Agus Haryono. Iya, iya, iya. Terdiri dari 2 dusun, 2 RW, 17 RT, jumlah penduduk 3.100, rondone 210. Wah. Rondone dogan. Nggih niki Pak. Sampeyan ki wong Ngawi kok tekan kene lagi anu kok ya wis apal rondo. Karena survei. Orang itu harus survei bagaimana situasi dan kondisi desa Butuh ini. Ternyata suasananya hebat. Warga masyarakat desa Butuh itu cinta terhadap persatuan dan kesatuan, ora ana gegeran, ora ana tukaran. Beda karo daerah liya. Ngono. Daerah liya karo tangga gak gelem nyopo, karo dulur gak gelem akur. Tanggane tuku kulkas atine panas, tanggane tuku kalung atine bingung, tanggane tuku gelang atine melang-melang, tanggane tuku ceret lho mencret. Saking sereke. Saking serek iri ta kowe. Iri tapi warga masyarakat mriki hebat. Patut untuk diacungi jempol. Untuk percontohan. Walah tur jenengan pirsani. Warga masyarakat sing lenggah ketewal napa menika ketingal miyayeni ngoten lho. Oh, miyayeni. Ketingal miyayeni katite anggenipun ngagem busana. Lho. Ngagem jas, ndamel kopiah, wonten sing ndamel batik, ndamel songkok, ndamel jilbab. Napa menika mibawani miyayeni ngoten lho Mas. Panci menika menganut prinsip dari para pinisepuh bilih ajining diri menika saka lati, ajining raga saka busana. Cocok napa mboten? Bener, leres. Alah, ajining diri saka lati, ajining raga saka busana. Cocok kalih pendapat kula berarti sampean. Nggih. Lah nek menurut pendapatmu, pentol korek kok malah meneng ae iki lho. Tak kira lali. Lali apa? Lali nak nggawa aku lho. Ora maksudku ki ya gayung bersambut nek wis aku ngomong ki njut kowe aja meneng ae ya melu omong. Lah mau jarene getir gak getir. Lah salahe ra ndambonir. Wong kok iso iki lho aku kan wis wawan pangandikan karo Mas Kangko. Masyarakat Butuh sing hebat luar biasa ini patut untuk percontohan. Ngadi sarira ngadi busanane hebat sebab tahu bahwa ning ajine diri kuwi saka lati, ajining raga saka busana. Paham
dengan filsafat itu. Aji ning raga Saka busana. sapi ki ra klambenan ya larang. Kok aji ning raga saka busana. Gitu, Pak. Sapi niku sampai 20 juta, 50 juta, 250 juta ya enten. Oh. Kayak ora klamben. Berarti nek ajine raga saka busana kuwi Ora pas. Ya ora pas. Ya aja mbok bedak, aku kudu dibedakne to aja mbok padakne antarane menungso karo kewan. Ning asline Ana wis padha. Ya beda to Mas wong kewan karo menungso kok padha ki lho. Ah. Beda beda. Padha. Lah kok iso padha? Sampeyan ngerti kelinci? Ngerti. Panganane apa? Wortel. Mula mripate sehat, matane sehat. Wong ke pengen sehat ya butuh vitamin A. Didapat dari wortel. Mula renek kelinci kok minus renek. Sehat kabeh padha manusia karo nan kewan iki meh padha. oh ben ramin mripate kudu mangan padha-padha lek wortel. Nggih. Ngono lho, Pak. Dadi ngono ya kuwi. Padha ya dadi ya. Ya padha. Lah tapi nek apa kuwi jenenge macan karo singa? Ya, Pak. Kae kan apa ki hewan yang ada di hutan juga. Ya, Dek kan panganane apa? daging. Loh, panganane daging, nyatane ya sehat, nyatane ya kuat. Itulah loh. Hewan itu penting banget dengan situasi alam dan kondisi alam yang di sekitarnya bisa dimanfaatkan. Lah nek wong mangan daging, Wong mangan daging jelas stroke toh nggih Ya, apa? kolesterol. Kolesterol akhirnya kemana lagi? Kakean mangan daging, Hah? kolesterol akhirnya stroke. lah iki lho sampean sing gak teliti ning kene. Apa? Singa macan kae wis stroke suwe, Mas. Lho, kae kakean daging, kolesterol tinggi. Lah singa macan sehate kaya ngono kok mbok anggap stroke lho. Kae stroke mlakune wis berangkang. Kae wis parah. Dadi aku kumpul singa wis enek 7 tahun. Ngeten iki. Saiki wis Kita Mas Ayo. Kakak. saiki wis bisa. Wis suwi ya. Kita iki ket 2006 lek kumpul singa ya. Dengan pirsa piyambak ta. Iso teko kuwi. Wah, walhalah. Wong niku kualitas dalam berbicara itu bisa dilihat dari bagaimana cara berkomunikasi. Ah iya bener. Wong nek omongane kados ngeten iki lak tegese mencla-mencri omongan sing ora bener to. Ah. Menandakan bahwa kamu itu sumber daya manusia, intelektualitasnya itu rendah, skill tidak menguasai. Mulane wong saiki nuwun sewu lho Mas Kang. Ah, pripun? Nek kepengin sukses apa Kang Ginayuh bakal jumbuh, Kang Jinangka bakal sumedya, Hah? kuwi mbutuhke wong pinter. Wong pinter. Cerdas Mas saiki ki sing dibutuhke ki wong pinter, ora ngawur kaya kowe ngono iki Lah. macan stroke. Aku ki ngomong berdasarkan apa yang ada, Mas. Lah kok iso ki lho? Sing dibutuhne iki tetep ora wong pinter. Lho malah bantah. Loh. Malah bantah. Ini berdasarkan survei. Survei apa? Loh, yang paling dibutuhkan ki wong sugih. Jenengan saged wayangan teng mriki dibayar mboten? Dibayar. Iso mbayar ki mergo sugih. Nek gur pinter tok arep dibayari apa sampean? Mula matur nuwun kagem Pak Joko. Pak Joko Matur Marsila. nuwun. Nggih lho. Lho, Iki wong sugih, muga-muga sedaya kula dongake sugih Allahumma. Lho, penting sugih. Berarti kan butuh sugih, Mas. Berarti cerdas pinter ki ora penting. pinter berarti ora penting. ora- Luwih pinter sugih apa ki luwih penting sugih? Sugih no. Wah maneh, muga-muga saya kula dongaaken pinter. Blas, nek apa ora patek butuh pinter. Ya amine sithik sing Ya amin. sithik Nek sugih, mugi-mugi Mama. sedaya sugih. Nah, iki pengen sugih kabeh. Ngono lho. Loh, maksudku nek dengan pinter gitu Pak. Hah? Dengan pinter ki akhirnya iso golek gawean sing tepak, akhirnya malah dadi sugih. Wah, kuwi pirang taun ae men iso pinter iki lho. Oh, tanggaku sekolah suwi ora munggah-munggah lho. Urung sugih ngantek seprene. Maksudku wong sugih Hah? iku nek bodoh, Hah? nek ora pinter, Hah? kan dadi pangane wong pinter. Diapusi karo wong sing pinter. Lho, ora masalah. Los, Mas. Aku diapusi saiki sisik jek sugih. Wong sugih kok. Los hapus sono. Rutin sedina ping 3 ora masalah. Sing penting duwite isik, duwite akeh, tetep sugih. Sugih. Jadi diapusi wong pinter gak masalah. Gak masalah. Oh, sugih kok. Nah. Iya, Wong kuwi nek nuwun sewu tetep kula bantah. Tunggu di mana? Wong kuwi nek pinter, SDM-nya tinggi, Iya. kuwi iso dadi minimal ya iso dadi kepala desa. Bisa. Ana sing iso dadi bupati. Nek pinter dalam dunia kesehatan, akhirnya iso dadi dokter.
dokter. Kowe dokter ki butuhne wong pinter. Alah kuwi lek kerja ya an. Iya. Lah nek wong sugih ra butuh kerja Mas. Ora usah dadi dokter, ora usah dadi bupati, sing penting wis sugih. Lagian sampean ngomong dokter kok pinter kondi. Dokter karo aku ki sik aji aku lho Mas. Dokter ki mergawe. Mas, kowe aja kelincipen lho ya. Aja kelincipen lho. Siji kowe ngomong agama, loro ngomong negara, telu ngomong profesi seseorang. Kuwi nek kurang bejane iso mlebu hukuman lho. Loh, dokter itu nggih ta profesi yang hebat lho. Membutuhkan orang cerdas mergo sekolahe wae suwi, bayare ya larang. Lah salahe bayar larang sekolah suwi. Wong dokter apa meneh dokter gigi. Dokter gigi karo awake dhewe dagelan ngene iki. Isih aji dagelan Mas. Lah kok iso ngomong aji dagelan? Aku kerja nganggo lambeku dhewe, dokter kerja nganggo cangkeme wong. Iya toh, sebelah mana sik takok. Heeh. Wong aku lagi bar geger karo dokter kok diri cerdas. Lho, wong dokter kok mbok gageri, dokter kok mbok cak padu ki sing kliru mesti awakmu kowe. Aku ulan Desember iki, lara ping 3. Aku periksa ngene dokter. Kita buktekno omongane sampean. Nek dokter dhewe iki asline gak pinter. Lho, pinter Mas. Ora iso. Ini Bapak mohon maaf, seneng makan kambing ya? Seneng Pak, itu kesenangan saya sate, gulai, kambing. Jangan Pak ya, karena kambing itu mengandung kolesterol. Bener Mas, kambing itu mengandung kolesterol. Iki keluargane dokter kita ya. Ngeyel sampean. Mas yo aku sekolahku gak dhuwur, Mas yo pendidikanku pas-pasan. Aku yo paham nek kambing kuwi mengandung kolesterol. Takono para tamu wong sak butuh iki lho. Apa? Lho, kambing kuwi mengandung cempe. Kambing kok mengandung kolesterol? Iya. Mas, iki di hadapan para priagung luhur lho. Piyai-piyai sing hebat lho. Omongan aja terus kowe nrekal, kowe ngentahi lho. Lho, iki omongane dokter lho Mas. Jarine kambing mengandung kolesterol. Kambing mengandung cempe. Mula nak lahir terus anake larang ana sing wedok kayak cempe Mas. Ora kolesterol metu kolesterole ora. Ngono lho. Kita buktekno bahwa dokter kuwi urung karuan cerdas. Kuwi aku sik dikenekne lho Mas. Dikapane? Ini ndak apa-apa Pak, ini saya kasih obat saja, Bapak dirawat jalan. Lah, nyampo kok gak dipadakno karo pasien liyane. Pasien liyane dirawat penak, lah aku kok dirawat nang dalan. Lah engko yo nak renek truk. Nek kendaraan aku ora bongko. Ayo maksudnya dirawat jalan nih, maksudnya nek ngrawat karo mlaku ngono lho. Lah apa ya iso? Wong masang infus saya karo lungguh ora angel lho. Kok karo mlaku itu lho piye nak ngrawat? Maksudnya rawat jalan nih kowe orang nginep. Lah nak nginep ya nggone keluargaku to. Oh dokter aku ya ora kenal belas kok nginep nyapa. Pripun to Mas Angkon iki? Kowe iki lho gak oleh nginep ngono lho maksudnya. Lho dokter yo ngeyel ngene iki. Yo mecicil ngene iki. Oh suwe-suwe tak ido nih. Lah dokter terakhir yo ngono tak ido. Oh, aku arep dido nih dokter. Wah, ngene kok jere akademis. Wong pendidikan kok ngidoni. Lah omonganmu ki selalu nrekal lho, ora pas lho kowe iki nek dijak omong-omongan ki. Lho, aku ki pas lho Mas. Aku yo ngomong apa adanya, ngono lho. Wong dokter wae sekolahe dhuwur, bayare larang kok isih mbok paido ki lho. Sekolah dhuwur awor bledek kono. Tegese sekolah dhuwur ki kok ora manggok nang dhuwur ngono ora, ya ampun wong gedeng tak tono tenan kowe kok. Lah dokter terakhir yo tak tono. Aku terus gak sido periksa. Aku wis ngalih dokter kewan ae. Pinter. Lah lho ya ora to kok dokter kewan kok pinter. Pinter. Sing pinter ki dokter spesialis paru-paru, ora pinter dokter spesialis jantung. Oh, pinter dokter kewan. Dokter umum. Ah, gak iso. Lah kok pinter dokter kewan? Dokter kewan kayak pasien teko tanpa ditakoki langsung disuntik mulih kok. Kowe tumono pamane sapi teko lara apa bi? Ya ora enak wis langsung suntik ngono. Kuwi menunjukkan bahwa dokter itu IQ tinggi Pak. Wis ora wedi kliru aku. Ya to ya. Ya. Ora dodok. Aku malah nika saiki kalih kampret. Sampe ta? Iya, aku bareng awar kowe malah goblok to aku iki. Pancen biyen iki goblok cuma hari ini aku berhasil membuktikan ngono lho. Tapi ya nuwun sewu, nek dokter kewan iki tetep JAJ dokter umum. Kok dokter umum? Nah, dokter umum iso skandal karo pasiene. Umum kowe dokter kewan terus gendaki pasiene. Ya ora iso wedhus.
Lah iya mulane kan diaji dokter umum. Mulane ta tembung seklimah. Wong ngomong ki kudu sing sarwa ngati-ngati. Awake dhewe ki nang ngendi to? Jawa Tengah. Sopan santun tata krama udanegara kudu digawa adat ketimuran. Nggih, to dilenggahi Gusti Pangeran Haryo Benawa. Kyai Kraton. Raton mulane tembung sak tembung iki kudu sing sarwa ngati-ngati. Mula saka kuwi ayo coba awakmu maju. Mewakili saka Jawa Timur sambutan kanggem para warga ingkang kepareng lenggah wonten ing dalu punika. Monggo. Ha, kenalan apa piye mukadimahe piye? Alah. Ya ngono kuwi doktere, mang ya ngono kuwi. Plentas-plentus. Bismillahirrahmanirrahim. La dalah. Ganggu kuwi, Bro. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Suarane sego wedi. Sego wedi no. Lah iya. Sound sistemnya apik po ya. Lah iya, wong sak pentil padahal. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Met, dagelan lho awakmu ki, dagelan. Awakmu ki dagelan. Alhamdulillah. Dagelan. Jajal mukadimah Mukadimah kakek para alim ulama, para kiai pini sepuh, gudange para alim ulama. Ayo mukadimah sing apik. Yen ngapunten Gusti menawa. Benawa. Iso menawa. Gusti menawa. Kuwi ngono Gusti Denawa. Buta. Ora dilengke. Malam ini Goblok. Sing arane awan ya sapa nek lampune peteng niki berarti malam. Wah, ora. saya di sini. Sing arane ning alun-alun ya sapa? Iki ning butuh rasa ngomongi kabeh wis paham. Saya di mana? Ora tapuk. Ora tau nek benere. Nah anu mbok jak. So, aku tak mukadimah. Ya Mas, ya. Para bapak-bapak, ibu-ibu, masyarakat butuh ingkang kula hormati, dalu punika enten napa to? Iya tapi kok iso To menengo, aku tak Iya, sambutan. Iya, sorry. Dalu punika enten napa to? Enten wayang. Nah, wayang menika nggih menika dalam acara apa Mas Ki? Mbah wae. Mau takon. Adicara cekap napa niki Pak? Bersih desa. Bersih desa. Mila wonten nggih menika apa kuwi? Alah. Bersih desa. Bersih desa. Monggo resik desanipun nggih resik lahir tawi batinipun. Mulai apik. Ingkang kaping kalihipun wonten tembung anandawatu minal iman. Weh. Ingkang Apa kuwi artine? Artine apa? Sing tak pikir. Iya. Nan berat. Anandawatu minal iman nika kebersihan sebagian dari iman. Wah, bener. Mila kedahipun desa Buton niki resik monggo kita dol. Kok resik kok didol iki lho. Monggo sami-sami resik desa ingkang reget-reget monggo sedaya dipun resiki. Ngono lho, sampah-sampah yang menumpuk. Lah, Nek resik-resik iki nyopun nanggap wayang barang. Lendeng nyapune resik lho Mas. lho, maksudnya iki resik desa iki ora trimo mong resik lahire, tapi juga resik batine. Secara tata lahir iki pagelaran wayang, tapi asline kan tirakatan nyuwun ngersaning Gusti. Gusti sapa no? Gusti Benawa. Gusti Allah Subhanahu wa taala. Oh iya Mas. Ngono lho nyuwun supaya warga masyarakat iki bisa ayem tentrem, gemah ripah loh jinawi kabeh masyarakate sehat wal afiat akeh rezekine Allahumma Amin. ora paham kok Mas ja omong-omongan rembukane nek karo wong ora dong ya ngono kuwi kowe iki. Yo pancen kelemahan kula niku nak sambutan, Pak. Dadi jane teng jero numpun kula atur. Lah teng jaba bareng ngertos kok bak enten penonton. Ni nervous ngoten lho. Tegang ngoten.
Wong awakmu ki rene iki diundang kuwi di samping kon menghibur siji, loro kon ndonga. Wong ndonga utawa wong ngibur kok iso nervous kok tegang iki lho. Lah ndonganya apa nanggap dagelan? Nanggap kiai. Lho. Wong ndonga kuwi ora mung kiai, sapa wae diwenangake ndonga. Lah nek teng mriki nika jelas tujuane menghibur. Ngono. Lah ya menghibur terus ditambahi setitik donga rakit tak mung setitik ana hiburane. Lah nggih. Mula aku tak menghibur. Iya menghibur. MC ini biasanya aku di MC ini. Oh iya. Kowe arek apa arek janji? Nyanyi enek musike kok. Arek nyanyi apa arek joget apa arek apa? Sulap, Mas. Sulap. Iso tenan kowe sulap. Sulap bisa, Mas. Apa contohnya nyulap apa? Duit 500 iso dadi 1 juta. Weh hebat iki berarti. Duit sampean gerne. Kaya penggandaan uang kaya ning Lumajang. Dimas Kanjeng toap pribadi ya iki lho. Bisa kowe ternyata duit 500 bisa dadi 1 juta. Wah hebat Mas, hebat. Bisa dibuktikan. Carane piye kuwi? Tombok togel. Iso luwih. Tombok apa? Togel. Pak polisi. Guyon kancane kok arep di. Ya viral par hadirin tarmur dararar. Biasane sono perang ngono to. Pak ngono to. Contoh nono kok, Mat. MC sing apik iki piye? Tau dadi MC. Assalamualaikum. Padha ngono. Nganggo son elek. Iso apik kok. Son sing apik. Oke, baik saudaraku semuanya. Supaya malam hari ini butuh benar-benar bergoyang. Butuh benar-benar berdendang. Tak panggilin salah satu artis kondangnya dari Guyune iki lho kakean. Guyune aja akeh-akeh. Sithik ae ngono lho. Oh. Goblok rontok. Apa-apa nek kakean ki ora apik. Guyune sithik. Guyune sithik ae. baik saudaraku semuanya. Supaya butuh malam hari ini benar-benar berdendang. Supaya butuh benar-benar bergoyang. Tak panggilin salah satu artis kondang. Bapak. Ini kok iso Ganteng-ganteng abape kaya sapi trek. Mbok sik. maksudnya yang guyune sing sak perlu ae lho, sak dermo ae. Sedengan lah. Sedengan. Oke, baik saudaraku semuanya. Suaranya gawedi. Ada salah satu artis kondangnya dari Jawa Timur Indonesia. Tak panggilin ada siapa dia. Tentunya malam hari ini spesial untuk menghibur masyarakat butuh semuanya. Paham gitu loh. Wis paham ya? Paham. Kowe arepnya apa? Lah mosok nyanyi kok siar-siaran dhewe nyanyi-nyanyi. Ya ora apa-apa ta, kowe iki yo ngrangkep MC, ngrangkep penyanyi. Oke, baiklah hadirin tamu undangan yang berbahagia, tentunya sudah tidak asing lagi. Siapakah dia artis yang satu ini? Mas Komet bertanding 2 kali kalah 40 kali ya dari sudut biru. Inilah dia Johnny Hunter ya. Ki petinju apa penyanyi? Lah dadi apa tadi Penyanyi. Penyanyi ya, Mas Komet adalah seorang penyanyi yang serba bisa, sering sekali diundang untuk mengisi acara di kabupaten. Kemarin mengisi acara di Kabupaten Semarang, malam hari ini di Kabupaten Boyolali, dan besok akan dipanggil untuk menghadap Tuhan Yang Maha Esa. Sik repot saya. Inilah dia Mas Komet. Atur lho, Dik. Komete kok kuwi. Kuncine apa kuncine? Kuncine apa? Saya minta gigi. Coba. Nek lagune cara lagu-lagu gelandangan kuwi kuncine ning apa? Gi. Roma. Rumah Irama ta? Iya. Ki bisa. Bisa apa? Sakit rindu. Sakit rindu ki C minor bisa. Seminar tidak. Nek bojo galak kuncine. Kuncine sabar. Gelandangan kuncine apa? Ki Gelandangan? Ki Nek apa kuwi sakit rindu, A minor iso, C iso. kerinduan. Kuwi G Nek bojo galak kuncine. sabar. Ora G ora C to. Gak bojo galak, bojoku dhewe galak aku sabar. Apa lagune apa? Sebuah lagu kali ini spesial untuk butuh tentunya. Ki Mas Ki.
lagu dari Bang Haji ya tentunya ya. Karena ini yang hadir ini banyak sekali, ada yang bapak-bapak, para mini sepuh, kawula muda, tentunya kamu harus menyesuaikan. Juga dari konco-konco Semar, seniman wonten ing Boyolali. Nah, juga rawuh. Nggih. Balonku ada 5 balon baru Musik tipis, Mas. Musik tipis. hijauku ning kelabu Roma asli Roma. merahmu dadan biru meletus balon hijau hadar Roma ya. hadar. Halo Roma Irama, Iki mau kan ya lagu balonku toh, lagu anak-anak. Tapi dengan versi siapa ki mau? Roma Irama. Roma Irama. Kuwi nek kanggo pecinta dangdut, masyarakat paham. Tapi kan juga ada Bapak Ibu itu juga pecinta lagu-lagu pop. Oh, Apa ya iso nek balonku cara pop? bisa versi pop lama. Siapa kuwi? Ebit Ade. Abid Ki Ade kok ya iso, Mas? Balonku ada 5 rupa warnanya, hijau kuning kelabu merah muda dan biru, meletus balon hijau ratiku Dore sing balenan ada pas kok. Balon ijo mang lepas gon dore mang lho kok gak jelas ki lho. Lah iya. Pas gon dore. Sing dinteni sakmene iki dore ku lho. Dore kuwi sing dinten. Malah tos balon iki dore iki dinteni. ayo versi pop toh. Iya. Lha ya pop ya ngono. Piye mau? Balonku ada 5 rupa-rupa warnanya, hijau kuning kelabu merah muda dan biru, meletus balon hatiku sangat kacau. Balonku kini tinggal 4. Apa interne? Dar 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 dar. Kaget ora kaget. Dor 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 dor. Tinggalnya ramah lingkungan. Dar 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 Dor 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 dor. Ora kaget blas dore. Pancene nek Ebit Ade ramah lingkungan. Ya nuwun sewu versi Roma Raja Dangdut. Aku kaya ngono lho, Pak. Iya. Pop versi Ebit Ade sudah. Awakmu kan kudune paham. Nderekne sapa Mas Kangko? Pak Kangko masuk lali ya. Neng Jawa Tengah ono seperangkat alat salat gamelan, seperangkat alat gamelan sing ditabuh kudune awakmu ya bisa ebit apa kuwi balonku cara gamelan, cara langgam. Langgam. Iya, bisa. Belok. Angel iki, angel lho Pak. Angel iki. Angel iki. Langgam yen tawang, Mas. Piye nyesa? Balonku ada 5 wong ayu, rupa-rupa warnanya, hijau kuning kelabu nimas, merah muda dan biru. Meletus balon hijau. Dor, kaya nyek ya Mas. Dore ora ngegeti blas. Dore kok ora kaget blas lho modelmu dore kok kaya nyek ngono ta. Wong langgam ora lek ngageti wong. Meletus balon hijau. Hatiku sangat abang. Balonku kini tinggal 4 sayang. Dan ku pegang
no rat no ora rat no rat wong kok isa banyak potensi yang digali oleh Mas Komet. Iya. Mboten namung menika lho Mas. Enek sing diisani meneh. Lah dalu punika kangge nuwun sewu. Mas Komet mboten piyambak kang garwa dipun le. Oh ngono. Buat jeti Sing ndi ta? Garwane sing ndi to Cak? bojomu ki lho kersban masyarakat buta ki ngerti sapa ya Mas Komet kae. Saka ngendi wis rabi apa urung ben pirsa lah nggih ta. Ayo ndi coba garwane dicarine ayo coba. Kok Ya aja isin Pak Yuda wong ben pirsa kok aja nganti isin. Masyarakat ben pirsa aku izin Wong karo bojone dhewe kok isin. aku dhisik bingung kok. lah kok Angger pedhot wong-wong ini putrane Mas Komet, anak gua loro lanang-lanang. Kok ganteng-ganteng, jane kok sampean batinku. Aku dhewe gumun aku. Kok iso ganteng-ganteng aku. Kamangka aku jarang nang omah lho, Mas. Tanggoku kadang ganteng-ganteng. Lho berarti lho. Nggih to, berarti ra masalah. Aku kan gak kerja, ya to. Wis, lu gak kerja kok bangga ki. tapi wis di anak. Oh ya ora ngono kok iso ayo ditimbali rene to garwane kok. Tak timbali. Iya. Sopo ya? Bojomu sing ndi? Di antara iki ki lho sing ndi? Aku to. Milio. Halo. Oh alah kuwi to bojone kuwi to biru ki to. Sing nganggo seragam bidul. Wah, alah pantes kok beda karo warna liyane. Iya delok. Nggo. Lho iki lho katane. Iki lho kebablasan. Meneng ae. Todok. Wah. Biar. Ra. Pindah. Isin karo bojomu ngapa? Kok isin karo bojomu? Ora isin. Maksud iki ngene lho. Kok isin karo bojomu? Wong jenenge keluarga ki supaya harmonis ke kepiye? Mbok nyontoh Mas Kangko, angger makarya mesti garwane ya mesti nderek. Oh nggih. Kuwi dicontoh. Dicontoh. Kok terus malah isin. Bareng bojo melu kok malah isin. Ndak omong. Hatiku keronto-ronto Mas sampean isin karo bojo. Padane perang-perang dino ki bojoku atine rene. Nah, Iki nak wong sithik rada munjuk-munjuk. Ati kene lho, ati kok Lho kene. ngerti mbok gendong kok ngono mbok kene mbok jelokno. Lek ngene. akhirnya mudun. Mosok ngono tok ngalih posisi. Awak jenenge wong agresif Ngene lho Diajeng, sampean nang tengah supaya masyarakat butuh Jawa Tengah ki ngerti endi to kene lho. Wah, lagi remote nanti to ki. Lho kok malah ngenyek. Wong ayune kaya ngene kok nganggo remote mbak anggap boneka ngono apa piye? Biyen ayu. Tak kira gede dhuwur. Lah kan urung nyinden Joko konter ta biyen. Konter HP. Konter HP. Bareng tak dadeni tak jalan-jalan lah kok sagel lah ngono. Lah iki ndek anak bes jan to wilik cilik Mas. Ra iya malah menakne sampean. Enak piye to? Lha ku nak dolan nang guritan guri omah kae dientekno garangan malah. Kok padake pitik. Mosok anak ngantek dipangan garangan iki. Coba darani pitik. Lah anakmu ki pira? Awakmu patutan karo bojomu sing iki duwe anak pira? Papat. Ya dadi wong kabeh ya. Gak sing loro sik kethek Mas. Enggak karepmu iki wis mentas kabeh ngono lho. Apa adus? Wong ora adus kok. Mesti wis sukses. Berarti nggih ya nuwun sewu. Iya. Ternyata rumah tangga ya sukses putrane papat. Kula niku enten lho teng daerah nggen kula niku wis omah-omah suwene 15 tahun, Mas. Nah, Urung keturutan kagungan putra. Nek mbok menawa kowe duwe resep, Iki kebetulan sampean takon karo pasangan yang pas. tanggoku kan 15 tahun urung duwe anak lho, Mas. Kok nang nggonku Mas, ora cepet.
Maksudnya Alah telung dina lah dadi. Kuwi gampang. carane Mas. Resepnya ada dua. Siji medis, loro alternatif. Iki tak praktek. Sing medis, Medis iso konsultasi nang dokter kandungan. iya. Sing nomor loro Alternatif. piye nek alternatif? Diurutno. Oh dipijetke. Aja Refleksi, ora usah. tusuk jarum. Alah loro kabeh malah. Lah diurutke ben meteng ki piye? Diurutne aku sih, pedalange sih, terus yoko-yoko. Nepaki. Terus dadi bojomu iki mbok gilirno ngono. Kira apa-apa penting di anak-anak adalah penguat rumah tangga, ngono lho. Oh berarti irunge saka Cina, terus pipine saka Australia, bathuke saka Vietnam, itulah wajah KTT non blok. Aja macem-macem Ini nang tapi mantanku. Mas Kangko. Apa? Panjenenganipun Bapak Joko Marsilor sarjana hukum Nggih. ngersakaken pramen ketoprak. Leres. Kumat kalian Mbak Eni. Ayo Mbak diaturke pramen ketoprak gawe lakon sing nuansanya percintaan tapi juga ada cerita kepahlawanan. Apa kuwi Mas? Sido Pakso utawa Sri Tanjung. Wah, Cocok nggih? dakwahane apa? Lan sapa? Nggih, sampean nek potongan kados ngeten iki, Aku apa, Mas? piyayine lencir kuning dedeg pideksa tur nggih meraati. Jelas pantese dapuk serigala. Serigala. Serigala nyatek Tanjung, Sri Tanjung. Nggih kersane kula anu siarke nggih. Monggo. Duduk, duduk. Wilujeng Talu, wilujeng pepanggian kalian seni tutur tradisional ketoprak Dwijo Laras. Sangat kelenggan dalu mangki kepareng hamba parlampan kanthi ira-iraan Sri Tanjung. Dening para paraga ingkang hangayan jejiban ing kelenggan dalu mangki Sri Tanjung katindakaken dening Mbak Eni Sulestyo Budi Ningsih Rahayuwati. Kaya gogon malah ngene. Lah piye to? Lengene ngeten ta. Wes, Patih Sido Pakso. Dalu punika katindakaken dening kula piyambak Cak Yuda. Sakit men to. Ini pas maju bisa. Sila Hadi Kromo. Dalu mangke dapuk dening Ki Anom Dijotako. Piye melat? Kena dapuan elek-elek. Mas Komet. Dalu mangke kadapuk dados singa Kolesterol Mas. Patih Sido Pakso sagung para tamu kados pundi babaring cariyos ing kelenggan dalu mangke wasana wilujeng hampir sami kantos purnaning adicara nuwun nuwun. Kowe kuwi lho, payahmu iki lho Ki Sido Pakso karo anu kowe pamit arep ngupadi tumbaling praja. Mas telung-pelung gumbala pitung Sik hilung. sik sik. Iki lho pilare ora dibuka kok iso mbok. Oh iya lah. Kerekane. Tutupan. Action. Cari-cari. Tale kancane. Aku ngomong apa? Aku ngomong lek ora tau noprak. Terus karo sinuwun sila Hadi Sik to Kromo. Mas Yudo iki Nggih. mau jare singa. Sido Pakso, Mbak. Oh, sidane Sido Pakso. Sido Pakso. Pakso, gelem kok ora. Tapi kadang ya singa. Sri Tanjung. Kang Mas.
Sida Paksa. Garwaku wong ayu. Kados pundi Batang Mas? Kakang Mas kok Batang Mas. Ababmu ambune kaya batang. Berang-berang dino ki pancen iso. Wong ayu. Injih Kang Mas. Abot rabot tega ra tega ki aku kudu kandha marang sliramu. Panjenengan badhe ngendika menapa Kang Mas? Aku arep transmigrasi. Kok transmigrasi iki lho. Upadi tumbaling praja. Aku takon nyatetno. Anak toprak ra peteo ngono. Mau ora diwosi ngono njenengan. Gai tak was was. Ini ya, Jung. Aku diutus karo sapa? Silo hati. Silo hati kromo Upadi tumbaling praja ana ing wana. Ngono. Kang Mas Sida Paksa. Napa panjenengan tega mentala ninggalke kula? Kamangka awake dhewe iki lagi manten anyar lho Kang Mas. Ya tega ra tega wong iki perintah kok. Aku yo kudu Terus aku mbok umbarke nganggur ngono. alah engko tak tinggali sak trik. Tak tinggal paling seminggu. Kang Mas, Ora apa-apa ya. panjenengan kok ngetiku. Aku jane yo ora tega wong ayu. Ning iki kabeh jejibahan sing kudu tak lakoni. Ngono ya. Apik. Wis nang omah sing apik ya, Dik. Panjenengan ingkang atas-atas iki Kang Mas. Iya. Kang Mas. Paringi sik arep ngadoh lho, arep ngadoh barang kowe sayang barang bayar. Wis resmi. Aku budal ya, Dik. Atas-atas iki Kang Mas. Iya. Kowe metu sila hadi krama teko. Tanjung. Sepet-sepet sawune entah tak empet-empet saya ora betah. Kowe iki nyapa? Kowe iki nyapa melok ketut. Kowe iki wis golek upadi kono jangkrik nang Wis lunga, wis kowe iki lunga. Tapi engko metu neh ta? Metu neh. Ya aku lho, aku metu ngono. Ki aku tak gandrung iki terus kowe iku teko. Oh iya. Kok sing suwi cian tak kode Kowe langgar lampu ki pepet mati. diselentek lho. Yo iku lagi metu. nyuwun pangapunten Kanjeng Suwe Adipati. anggonku ngenteni wektu kahanan kang kaya mangkene. Yektine apa kowe ora krasa yen aku tresna karo kowe Sri Tanjung? Matur rumiyin Kanjeng Adipati kok rawuh mriki wonten wigatos menapa Kanjeng? Ora tak selaki yen sejatine aku tresna karo kowe. Mula Panjenengan kang saka kuwi kowe kudu manut coba ladenana tresnaku Kanjeng Adipati panjenengan menika mangertosi kula menika garwa abdi panjenengan patih panjenengan lho Kanjeng. Sing itu ya jablok pedel. Ora gelem malah tawa. Aku malah gak sida ngrangsangi bareng roh mlakune ngono kuwi. Saya mengandung bebek. Lah piye to nek ketoprak iki? Ya mlakune iki ya sing sikile rapet terus rada jinjit-jinjit. Kula mboten tresna. Lah ngono lho kok iso malah Kleru ya. kono ane dijokne. Iya. Manut wong ayu kowe timbang ngono bantah. Kanjeng, kula menika garwa patih panjenengan. Ora yen aku tresna karo kowe palango bakal tak lumpati dadung bakal tak pedhot yektine aku mung tresna karo kowe. Kok ditutup pilare? Nyapa kok malah mbok tutup lho. Aja nggo dolanan, aja nggo dolanan iki. Ayo wong ayu manut marang pun Kakang wong ayu. Mboten Kanjeng, kula menika sampun gadahi garwa, kula menika garwanipun. Balonku. Ora. Ana mbok sambung rono mriki. Ora. Gak nyambung mau. Ora beda ceritane beda. Kemarin rata kopraan lho Mas. Ceritane beda. Oh Pak Joko rewel kok nyapa karo koprak. Iki ketoprak kontemporer. Oh. Sabar Mas. Apa Dik? Hari ini Setu Mas. coba ganggu. Enggak. Aku
bersumpah iki lho akan kubuka iki lho Wah, ora mbok isin muyang. ora isin ya ditunggoni anake akan kubuka iki lho enten santai iki lho Pak Lurah enten kamar kosong mboten alah ya apa iki lho nggo ngurusi cah sitok iki lho kono latar kono los wong kok iso ayo manut yen ora manut aku cara halus iso ning cara kasar aku luwih iso sliramu bakal ndak rudo paripeksa duduk mboten terus dateng panjenengan kok tak oya-oya ya to kowe teko ya wis kowe metu kene to kowe kok terus iku tak nek aku digandrung karo iki kok mbok ajar ngono ya paham ya manut mboten kanjeng sana aku ngomong Darwati panjenengan patih panjenengan kula mboten saged ngladosi napa sinten kudu bisa aku salah sawijining narendra sing menang nepak bun-bunane wong sak negara apa karepmu kudu koladen Adian kapejahan kula mboten saged ngladosi panjenengan manut ya mboten manut manut kowe kudu manut tantu kurang ajar bojo sampean kurang ajar lek ora ngono ora ngira nang ngarepe motoku kowe wani nolak adi bae Iso nolak lho. wani iki lho karo tak kon gelem tumindak sedeng hah kowe kudu tumindak aja iki bojo tumindak sedeng sedeng kowe ayo piye wi salah ya sing ngejak wong goblok aku ki ora entuk tumindak sedeng ngono Heeh. kok malah mbok kok tumindak sedeng piye to ta iki kok aku lulus kok iki ajaran kok main ajar nganggur ngarepe motoku kowe wani tumindak kowe wis mati ya warai aku wis iso aku acting iya Mas ngarepe motoku kowe wis wani tumindak sedeng kan Kang Mas kula mboten tumindak sedeng lah iki mau sing tak delok apa polahmu kaya ngono mboten lho kok muni boten-boten aku ndelok kanggo mata kopal kok iki mboten Kang mata kepala lho iki lho sajine ya neng ajar wis suwet Kang Mas ora toko Kang Mas ora kena digawe becik iki sing kaya mangkono Kang Mas kowe Yang mbok muyang. kok menawa iki wis dalane aku kudu pisah karo kowe aku ora kudu wek bojo kowe cerita ajar sih kula menika bareng matur sekedhap mawon estunipun kula menika badhe pun gonjang kali Kanjeng Silahati Rama ora namung panjenengan menika kula tresnani Kang Mas ora namung panjenengan kula tresnani Kang Mas kula enti tresno dhateng panjenengan kula boten anu sing tak bukan aja iki lho kok darah nolak awakmu tetep nolak ora iso del aku ora percaya sih mergo aku wis aku wis ngerti dhewe tadi menika boten leres Kang Mas estunipun Kanjeng Silahati Rama badhe gonjak dhateng kula Kang Mas sampean karo sikarane nyomo apik dur kowe saiki nang ngarepe motoku teko nglarani atiku semurut tuh nangis met semurut tuh nangis jadi ngarep mriki sancuk ora ngono aku ora percaya tapi nangis rada semu-semu dimpet lho aku ora percaya Tanjung ngono tak tambe 150 kowe ae ngono lho kaya aku mang Tanjung Kang Mas kasinggihan ati iki apik-apik ora iso
Si, gaman si. Gaman si. Malah turu. Gaman. Bunuh ae. Karo rada nangis-nangis, Met. Rada nangis-nangis. Ora tega kowe kudu mati. Kowe wis ngrusak kepercayaan. Mas, mbok menawi panjenengan boten pitados kalih kula, monggo Tanjung Sangkah menawi badhe pun pidana pati Kang Mas. Wis dadi unimu ya. Nanging paring matur. Piye? Saderengipun pun mejahi kula badhe mitungkas Kang Mas. Kowe ana apa? Wong ketok ya ora paham. Urung ngomong iki. Lah kok Nangis. saurung tak pateni arep ngopo? Kula badhe mitungkas. Kok pilih mangke getih kula anggon to banget. Ini lho sakoke lho jiwoke. Lah, Kok pilih getih kula anggon to banget. Ateges kula menika sampun tumindak sedeng. Leres ingkang panjenengan ngendikake Kang Mas. Yo. Nanging Piye? kosong wangsulipun. Kok pilih getih kula anggon to Arum. Ateges Tanjung menika tasih suci. Namung panjenengan ingkang kula tresnani Kang Mas. Namung panjenengan ingkang kula beteni Kang Mas. Surasa kakek ngomong. Tanjung. Sandangane wong lanang iki ya wong wedok. Yen wis gawe gelane ngatiku. apik gerakan. Apa wae bakal tak trak. Apa wae bakal tak pateni. Aku wis rumangsa ora iso ndek larang bojoku Tanjung. Mati kabeh. Ya Allah. Mas, kae dalang ora melok cerita kene. Ngapa mbok pateni? Sing dipateni iki kae gak melu. Urip lek. Kae lho. Kamu gak mekas. Mekan gondo arung berarti iki ora tumindak sedeng. Nah, ayo. Saiki diambu getih. Jambung. Arum apa amis? Nek arum bener, nek amis berarti salah. Salah. Diambu. Gak nganggo. Oh iya Mas sampean suka ngek Mas. Nggih. Wah, ora tau toprakan ya. iya. Lah arek ambune ki arum apa banger? Kaya ndok. Masuk angin kok Oh Tanjung. ya kuwi. Mau sliramu kondo. Yen lu diramu gondo arum, kowe berarti ora salah. Loh, Tanjung. Tok. Tanjung. Wong ayu sing tak tresnani. Jebul lu diramu gondo arum Tanjung. Omongi lho Mang padahal tak omongi iki asline ra salah. Mengko tak bisi to, iki lho ra salah. Ora tumindak sing salah isi lho dikromo le. Lha dikromo ta? Iya. Kowe berarti kita disapa? Aku wong delok. Oh, malah kaya sobe. Wah, ayu. Tanjung. Jebul kowe sedek. Jebul kowe ora salah wong ayu. Dadi kutha Banyuwangi. Ya Allah, bapak lho. Getihmu anggondo wangi yen ana rejaning jaman Nek ana rejaning jaman iki bakal tak tak jenengke Jenenge. jenengke Heh. wis
Banyuwangi terus tuk ngono. Bakal tak senengno desa. Tuk. Banyuwangi sik. Banyuwangine Tak senengno desa. Banyuwangi. sampun dobrakipun. Sampun. Sae nggih. Nggih. Mbok menawi wonten kirang trep lan kirang boten pasipun Pak Joko Marsila nyuwun pangapunten. Nggih to Mas. Ki lho wis bar ki lho toprake. Bacutan ya iki. Bajutan toprake wis bar. Ayo. Ngadeg. Pak diaturi nembang nggih Mbak Eni. Ono nggih no. Wong dasare panitia nggih nyuwun campur sari. Oh, ngaten. Dikompliti. Dasare niki musisi Semboyo Lali ugi keparang rawuh, pangibot, penipung. Dan kanca-kanca seniman seniwati wonten ing Boyolali. Nggih. Lagune napa nderek Mbak Eni? Apa nderek? Nggih kalau aku Pak Joko ngersake Tayuban ngoten. Oh, Tayuban. Tayub, cacak. Nggih, monggo. Tayuban napa? Nderek. Nggih, manut kula nek Tayuban. Sri Huning. Oh, Sri Huning ditayubke. Siap. Monggo. Maca pun aturaken buka celuk mawon Mbak Eni. Nggih. Wah. Buka Arang-arang. bonang to. Buka bonang. Oh nggih, buka bonang. Tayuban itu identik kali. Buka bonang. Buka bonang. Nem alu roji itu nak. Nembyong. Yo buka bonang, monggo tayub. Yo, Ki Eni iki kondang tayub Bluro. Yo.
Matur nuwun Mbak Eni, wah luar biasa. Wong nyatane iki rencange Pak Joko Marsila mulo ya diramuke saka Bluro tekan kene ya Cak Do. Nggih Mas. Cak Do. Dawuh. Mboten kintang seklimah orang kelimah diaturi paring mangandikan menjani Gusti Pangeran Harya Benawa. Nggih. Sadurunge saderenge dibacutke lelagon. Oh siap nggih nggih. Monggo Ti, paring dawuh kangge para warga masyarakat butuh. Oh, ngono nggih. Monggo. Apa petaraman? Monggo Ti, tulung. Nggih. Mangga Ti. Paring dawuh skemah kalih klimah kangge sedaya para warga masyarakat butuh ingkang tasih nguri-nguri budaya. Sugeng dalu Ki Dalang. Nggih, sugeng dalu. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Di kasugengan kasarasan kasarira dening panjenengan sedaya utaminipun warga ageng masyarakat ing butuh Boyolali. Nggih. Dalu menika luar biasa. Tasih kados ingkang panjenengan ngendikaken kala wau, anggenipun tansah ngleruri dumateng kabudayanipun piyambak inggih menika Ringgit Purwa. Nggih. Nanggap wayang menika komplit, Dik. Mo ngaten. Ya ana wayange, ana pituture, ana falsafahe, ana hiburane. Nggih. Bahkan hiburanipun menika wonten maneka warna. Wonten dangdut, wonten band, wonten menapa-menapa lah pokokipun. Nggih. Dados kula asung apresiasi dumateng utaminipun Bapak Kadis nggih, Bapak Lurah. Nggih. Sak prangkatipun sak Prayataging butuh anggenipun sampun ngawontenaken ringkitan, mugi kawontenan kados dalu menika saged dipun lestantunaken saben taun. Amin. Amin. Amargi kala wau judulipun Bersih Desa. Nggih. Reresik desa, kersanipun desa menika tansah pinayungan dening Gusti ingkang Murbeng Kawasa. Amin. Tansah pinayungan kasarasan kawilujengan. Nggih. Mugi warga masyarakat ing butuh mriki pinaringan sehat, pinaringan rejeki ingkang agung, sembodo ingkang jinangka, sinedya ingkang kinayuh. Amin. Nggih. Dalang niki digoleki dalang sing urang sakbaene dalang. Dudu sakbaene menungso. Dados dalang menika sampun mumpuni luar biasa. Salah satu unggulan dalang wonten ing Indonesia. Ki Anom Dijokangka menika anggota paguyuban kula piyambak. Dados menawi kula kalian Mas Kangkom menika menawi ngaturi nak Mas. Nggih, Gusti. Nggih. Nadyan beliau menika dalang muda namung piyambakipun berinovasi, wujudipun perdalangan menika sangat komplit. Nggih. Nggih, sampun menapa mawon hebat. Acung jempol dumateng warga masyarakat butuh sak perangkatipun lurah lan sedayanipun mugi kawontenan kados dalu menika tetep pestantun. Ngaten Mas. Amin. Nggih. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bandung Di. Yo. Diaturi Sinten Mas? perkembangan malih Mas. Nggih, sinten nika? Menika wonten Mamundut saking Jakarta saking Cikarang. Nggih menika lelagon Lencir Kuning. Mbak Mayang lawan Mbak Okva sing diaturi jumeneng. Yo, disupati musik Mas. Yo. Sepati musik. Sepat musik. Kon joget tok. Sing penting Okva ngadeg jare. Sing penting disawer karo tengah yuta. Penggemare Opa niku ketok nggih. Ayo Mas, musiknya Mas, Mayang dan Okva. Yo.
Niki Waranggono Dwijo Laras hebat-hebat Mas nggih. Enten Mbak Mayang ingkang pundi Mbak Mayang? Mbak Mayang. Wewe. Wajahe kok kaya persis karo sing pertama mau ya Mas ya. Meh padha. Meh mirip. Ketahe bapaknya biologis ya komet. Niki Mbak Opa. Opa. Nggih. Saking pundi panjenengan Mbak? Saking Sidoarjo. Oh, Sidoarjo. Juragan apa kuwi jenenge udang. Ha nggih. Nggih, tekan lumpur. Nggih. Napa kalau mau Minangkani pamundhut saking Pak Eko Mugiono ing wonten Cikarang, Jawa Barat, nyuwun lagon Lenjer Kuning mengke dipun lajengaken Ningga Katresnan. siap. Oke, lelagon menika ugi kula aturaken dumateng Bapak Joko Marsilo. Nggih. Kuwi lujeng midhangetaken Pak Joko. Wah, sat. Maka ya Lenjer Kuning garap gamelan sik mengko Ningga Katresnane garap gamelan plus musik. Ya langsung dangdut ya. Yuk coba kaya ngapa Pak Eko sugeng midhangetaken. Yo.
Horek perkepita pedolo mangampak-ngampak geger kasewakan Jawi Mas Kangko. Lah nggih. Geger. Niki ra kesenian wetanan to Mas. Nggih, nggih. Ning nyatane Indonesia itu kaya dengan budaya dan keanekaragaman budaya. Leres tur meneh Bhinneka Tunggal Ika, walaupun berbeda-beda tetapi tetap satu juga. Hebat. Mbok menawi anu nuwun sewu Pak Joko Marsila request lagon apa badhe dak panggung monggo tasih Pak Joko tasih kepareng lenggah mbok bilih janganing penggalih wonten pamundutan lagu mbok menawi. Heeh. Menapa mangga? Sing campur sari cak do iki. Siap. Napa, Pak? Podang kuning. Ha nggih dipun aturaken. Siap. Waranggono sing ngurung jemen sik sekawan. Nggih. Ah, menika wonten Bu Dwi Kurniawati kelawan Nduk Wanda. Wah, Nduk Wanda. Podang kuning. Pamundur saka Pak Joko Marsila nggih. Nggih, nggih. Nggih. Yo, monggo dak turi jumeneng. Joko Marsila menika nggih ujung tombak ya ujung tombok. Lah lara. Wis. Nyatane janjine ya bakal ditepati Cak Do. Saestu nggih. Nggih. Samangsa-mangsa Kathok TPS 4 menika mutlak swantenipun kangge Pak Prabowo. Nggih. Nyatane badhe dipun tanggapaken dangdut sok malam tahun baru dangdutan. Dangdutan. Wah, wis sip kae dagelan ya apik jane. Jo. Nggih. Yo, podang kuning. Podang kuning. Mangga. Pun aturaken. Syarat campur sari. Ayo Mas. Oke. Campur sari Mas. Ayo coba campur sari ini main tampil. Gogo grup. Loloni ya. Gamelane gen ngetutke. Ayo Mas. Yuk, kaya apa? Kagem Pak Joko Marsila Gos Daya perangkating desa Pak Kepala Desa lan marga masyarakat butuh semoga terhibur dengan pagelaran malam hari ini. Yuk, monggo dados. Asik.
karo Cak Komet. Nggih. Mangke lelagon iso disambung wonten ing gara-gara. Nggih, Mas. Lo tak perang sekedap kemawon. Nggih. Lakon wartawan ki ana entuke. Lakon kuwi ana tutuke merga sing disuwun para panitia ya kuwi Wahyu Kaprawiran. Wah, ngono ya.